Kamu sampai nakal kok. Junjungan pulang pundung turisung kurulan sungkan sahur iki sing sampeyan iki digawa mulai sing kene dibuang wae. Kok sing dalanan kowe malah. Kaya tok sing bahaya malah sing dolanan kene mudhun. Iki apa iki? Iki apa iki? Kok wis ora ngewek. Tersilar gitu. Ayo terus kena. Yuk bisa yuk. Bisa yuk. Usaha yuk. Tuntun sakit. Yuk usaha. Jangan dengar. Ayo Mbak, yuk.
Maksudnya nek kiai mriki iki nek ngendi Pawujo kono kan ning dhuwur. Dhewe kan Jogja lantai 2 ning dhuwur. Ngono iki terus iku mriki hati-hati ya Mbak. Jarake. Yo modern hati Mbak di Indonesia lagi oke bencana. Semeru, Sumatera, Banjir. Siang Aceh. Pokoke ndedonga mugi sedaya pinaringan panjang umur. Amin. Dijauhkan dari berbagai macam bencana. Semoga-moga dijagani dari diri sendiri. Heeh. Dijagani dari waspada. Ben iso bangkit meneh. Nggih. Lumpur 2 meter. Wah. Napa niku? Lumpur. Lah kok sing daerah mobil niku wis ora mendhi. Iki melu ora melu. Daerah ngene Emang gini jadi saya kudu Mana yang gini? kok ora melu dhewe tetep melu daerah istimewa Yogyakarta. orang. Lah kok iso? Aku belum tekan kuwi tulisannya daerah rawan longsor wis ora melu gini. Wis melu daerah rawan longsor kuwi. Kuwi peringatan yo, Mbak. Iki rambulanku. Jangan misalkan diri Ora. Daerah rawan longsor. Iki tegese rambulanku ngati-ati kene iki sok kerep longsor. Oh. Ora tetes daerah rawan longsor, daerah istimewa Yogyakarta itu beda. Wah. Ini rambulan iki gede kuwi ya. Karena banyak anak-anak ngono kayak hati-hati banyak anak-anak. Ini termasuk rambulan nek gede ya.
banyak ini bro. Nah, kok masa anak-anak? Ngono, dadi nek budaya yang ngono kuwi tegese banyak anak-anak iki ngati-ati oke bocah-bocah sing Bocah kae sing kok kae kok. Iki bae bocah iki termasuk ragu-ragu. Iya. Ngoten Pak Jalan. Nggih, Ketekene Mbak. Oh, keteke sinten le? Mbak. Aisyah. berarti Aisyah. Oh, iya, Pak Jalan cocok. Aisyah. Natasha. dan Si ini Pak Jalan hari ini jos Papat. Ya. Sidene papat. Sidene bangku tak jae. biasanya kata tuh Pak Jalan. Oh biasanya ora ora rumah. Biasanya sejina. Gamane sekarang. Mbak Risa menjendalu. Terus ketika dari sana. Alhamdulillah sehat. Panjenengan sehat toh, Mbak? Amin, sehat no. Arep bojone kaya ngene iki kok butuh mesti piye to? Yo bibingi saiki tak kono. Sehat, Mbak. Alhamdulillah. Kesek toh, Mbak? Sehat. Maksudnya kok sih kesek apa Mas? Yuran dong sehat. Kesek apa maksudnya? Kesek waras maksudnya. Mboten terganggu niku mau Betul, apa? ada ngapos kebiruan. Lomben-lomben wae. Sadar. Kaya kacang-kacang toh, Mbak? Di tengah kuwi juga. Iki ki undi. Kuwi sing jenenge nek cara gunan kemplentrong. Kacang atom kok ana rambute. Jenenge kacang atom jamur. Ngawur kok dijalin. Mbak, tulis-tulis lho Mas kaya. Ya aku mau sujune kepanggil Mbak Nanda karo Pak Lurah. Diurat tek dodon. Untung anu Mbak kayak wis sadar toh. Ya iso. Iso bali men dironda kabeh ngene iki. Bali meneh. Pegel wae. Pegel wae. Wong ngono kuwi wajib tegeli kok. Ora Mbak, sayangan kowe. Wis Roti serono Iki sing diroko sertifikat. ya. Anggere dirangkul ngene iki terus dikasih. jarane wis surat pengen karo Mbak Iken. Sing ngomong kok ora kepengin karo aku. Kuwi jan aku tau krungu, Mbak. Niki Wah. Oh, Mbak. ngomong pripun? Ya ya jenenge Runika. Nek merayuku ngono kuwi jare aku wis jelek karo bojoku niken. Wis ning kaya ngono kae, ngono kuwi kok. Terus ngomong apa meneh? Ngomong apa meneh? Kayak pas wayangan kretek kan bisi-bisi. Apa? Sesuk nek kejapo Jawa Niken. Pani ning. Asli kuwi. Pani Nek nambah kuwi fakta, ora bohong. Deloken. Rasa gampang kok, Bok. Nek nyatane Pak Dalam kali iki ngomongnya kok Sandro. aku kepiye? Kok ngeli sapa sing blonyo ire maksud bendina? Ngeli ngono. Arep kepiye? Arep kepiye? Ora ngerti maksude Pak Dalang to. Lah apa? Asli Pak Dalang sing sing kowe. As. Oh, naksir aku. Wingi andane bae ora bijak. Nek dengan kamu ini kan ayo ora bijak. Ngono ora. Lah kono. Jadi lah nek karo Mbak Ayu Yo, dadeke yo. Mbak Iken tapi nek kon milih Pak Dalang apa Mbak Baut? Yo kenapa sih kok? Karo. Ya milih bojomu Kowe dhewe. kok aja kok ngono kuwi yo iso gini-gini mergo kowe bojo aku. Lho. Iki tak rewangi nyanyi wis-wis aku ben ragati kowe mobil aku ngalah. Lambimu kok rong itu aku cukup jekno spray. Karena kok lanang belum kalah kowe. Iya sayang. Wis kasu. Sabar, sabar. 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 Mbak Iken iki ndek mati kalih jenengan lho jare iki dobel-dobel sing njaba ki Bali, sing jero Jawa ki Mas Lantis barang. Iki kok ora masalah. Ben anget ngono to. Ora masalah sugih. Lah, Ini iki suwen saking. Bolong. Dari sarung nganggur ke lagu apa? Anak nak ayo nak ora apa-apa. Rep gandrung bojoku apa piye? apa Mbak? Aku ora lagi pun, Bapak. Pak,
kumpul. Sing punya kepala. Punya kepala. Punya. Punya. Bapak ikan iki punya kepala. Ibu punya kepala. Bapaknya libur. Nyak. Dicakit. Nyak. Sing ngesak kalus. Los. Ngomong itu aku bum. Nyak sing kedua akeh. Ayo lah, ayo lah. Apa orang-orang sing punya katanya? Kosa. Cek. Bawani. Wani. Ah. Apa ya Mas? Anu Apa? Dinopi itu sing tak. Nah, ini. Ini janjine. Oke, Mas setuju kok. Setuju, Pak. Setuju ya, Pak. Dino minggu sing tak beres. Aswa sing. Lah, Punya. Dino minggu sing tak dulu. Besok aku sebut. Besok. Tiga ini. Iku lagu lah. Lagu itu tak bubar. Apa? Ayo bawa na. Dino minggu. Anggitanku.